Ketemu ana ing season gara-gara Patet Songo Mas Gareng dan Dik Bagong. Ngono, Truk. Ayo, ngono Mas e. Ayo. Luar biasa. Masih dalam rangkaian HUT Partai Nasdem ke-11 tahun. Wah, luar biasa. Ikut mengucapkan selamat ya Mas Petro harus. Selamat hari ulang tahun Partai Nasdem ke-11 tahun. Semoga kedepannya lebih baik dan lebih hebat. Amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Ternyata nih wae ulang tahunnya Partai Nasdem kuwi bebarengan kelawan bulan November. Bulan November kuwi bulannya wayang. Hari wayang dunia utawa hari wayang nasional. Kuwi bulannya wayang. Critakno ora ketang singkat Mas Petro. Piye? Larah-larahe kok iso ana hari wayang ki piye? Tahun 2003 lumantar UNESCO wayang diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia non benda. Kuwi tahun 2003 ingkang mewakili wonten ing Perancis menika pepundhen dalang almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Oh ngono ayo. Sing diakui kuwi dudu mung wayang kulit gaya Surakarta ora ning kabeh. Ya kelebu wayang beber, wayang golek, wayang tengul, wayang klitik, wayang timplung, semua jenis wayang kuwi entuk ya kuwi penghargaan karya agung budaya dunia. Oh ngono. Ayo. Tahun 2003, Lah kang kaya mangkono kuwi dengan didasari oleh itu Kampus Institut Seni Indonesia Surakarta ya ngadani Hari Wayang Dunia. Jadi sebelum tahun 2018 sebelum Bapak Insinyur Haji Joko Widodo memutuskan melalui kepresnya ya kuwi tentang Hari Wayang Nasional 2018 kuwi aku isih eling. Kuwi kampusku kono isi Surakarta wis ngadani Hari Wayang Dunia. Oh ngono ayo. Dadi jane ora ana masalah, no problem antara Hari Wayang Dunia atau Hari Wayang Nasional wis padha wae ning yen aku nyuwun pirsa karo dosen-dosen ingkang berkompeten wonten isi Surakarta, lebih bijaknya, lebih wicaksanane, kepiye? Hari Wayang Dunia kuwi menyongsong ya toh, menyambut Hari Wayang Nasional. Mergo sing didok kuwi 7 November. Jane bukan masalah tanggale, ora. Ning bulan November pada intinya adalah bulannya wayang. Wah, luar biasa. Mula cocok kawan Partai Nasdem yang selalu menguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa khususnya wayang kulit. Ayo. Luar biasa. Nguri-nguri karo ngurip-ngurip ki beda. Bedane ning endi Dik Petro? Bedane nek nguri-nguri ki nggur seneng, ngono. Nggur seneng penikmat wayang, penggemar wayang ning ngurip-ngurip kuwi gelem melu tumandang gawe nanggap. Melu nguripi para pelaku seni. Oh ngono. Ayo. Wah, iya Mas. Matur nuwun aja lali Mas Dik Petro. Marang sedaya ingkang sampun rawuh undangan wau sonten. Ugi Bapak Ketua Nasdem Nganjuk. Ugi kula ngaturaken panuwun, Pak. Ayo.
Mau sing saka Kediri, heeh. Sing saka Kediri Bapak Antok. Jare janjeni uga Nasdem Kediri arep wayangan. Wah, luar biasa. Ayo. Muga-muga bisa kaleksanan. Hebat. Luar biasa. Yo silingi gending-gending, heeh. Uga ngaturake panuwun Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara sing wis ngewer-ngewer radine. Wah. Tidak ada kata yang pantas saya ucapkan kecuali hanya mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Wis maringi rejeki Kak Ratna, ya. Wis pokoke kabeh sing ora bisa disebutke siji mbaka siji. Mau barang ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Heri, mau wis munggah ning season limbukan wis gayeng-gayengan. Lah iya. Lah luar biasa. Iki Dik Niken Salindri sih kepareng lenggah. Wilujeng enjing Dik Niken Salindri. Cek. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih. Niki wonten permintaan malah kepara permintaane sebelum wayangan dimulai ya toh niku pun anu nyawer cara istilahe. Kutut manggung. Nggih. Lah nggih. Niki niku lagu alit kula napa? Terakhir kula nyanyi niki kelas 3 SD. Bayo. Terakhir nih. Jenengan bayang nih lho pun supe. Oh. Ya disaline apa ndak apa-apa pun. Mboten niki mawon. Oh, kutut manggung saja. Nggih. Kula nggih kangen kok soalé. Nggih. Nggih nyuwun sewu mengki lek wonten klentune ampun ditukani. Oh, ora apa-apa. Wong mangan wae nganggo kecer kok. Pelo barang ya, Pak? Nggih. Enggak.
Mangga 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 gamangga mangga mangga midangat ing kang Niki nek mayang akeh kewane mlebu bes kap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Pramitra kang sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore Yuk. sore yalah bapak ketot mangga jaluk jaluk ngombe aku dhewe. Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Nggih. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Omben omben Omben, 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 ana imano ikutut ata omben, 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 ana Ya. Saestu ndredeg niki Mas. Santai alon-alon. Dirilekskan. Pakan nono pakan
sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah. Mau dipateni streaminge. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang mengke pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Ndredeg ya iso lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg Mas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mengke melih. Iya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival Provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nih Mas. Sangkit. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalah, Mas. Dah aku nek nyeluk piye ya? Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Heeh. Mboten wonten, Dik. Wong Mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar padang monggo malah. Mangga langgam.
Pelok, slindro, barang, monggo. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nyeh. Sih pelok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Asyik. Oke, buka celuk. Monggo, jenang gula. Dados. Lanjut. Yo.
Mbak Enggar, Mbak Enggar. Jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng encing. Wilujeng encing, Mas Akbar. Masih semangat. Sinimbang telenging kalbu. Kowe kuwi sapa? Kula pun Kedi Wrahatnala. Sik. Kedi Wrahatnala kowe iki rak guru tari to? Kowe iki rak guru tari ana ing Keputren negara Wirata kene. Kowe guru olah beksa, rak iya? Nuwun inggih, lakar kasinggihan. Kamangka kowe kuwi sipating wandu, lanang ora, wedok ya ora. Kok wano-wani dadi kusir apa sing kok nggo piandel? Kula anggandhahi tekad kang sarta karikat badhe ndaramakaken gesang kula tumrap negari Wirata mriki, Raden. Apa kowe iso ngendhaleni wujuding kreta? Nuwun inggih. Mbok menawi kula saged nindakaken pakaryan menika. Kreta Garuda Yaksamana ora sak baene kreta, ngono. Nanging kuwi yasaning para dewa. Ora bakal metu saka pagedhongan yen ora kanggo sarana magut ana rananggana. Inggih, kula saged Raden. Iso tenan? Saged. Kowe wani nrajang barisan negara Ngastina. Inggih, kula wantun. Prasetyamu apa? Mboten namung bondo jiwa dalah raga kula badhe kula udhakaken kagem katentremanipun Praja Wirata. Lho punika lho Kakang Mas. Ing atase Wrehatnala niku sipating mandu utawi banci. Nanging mantun ngrabasing yuda. Kamangka Wrehatnala niku sipating mandu, lah paduka niku sipating priya, lah kok ora wani magut perang ya duwe kakang kaya ngono kuwi siin aku siin. Yo Yaji yo pun kakang wani Yaji. Ora butuh janji nanging bukti. Yo ayo Wrehatnala metu njaba. Ndak tepungake kelawan kreta Garuda Yaksa. Kedi Wrehatnala. Pak ya
Prawata mirah ingsun sawangen iki kereta Kyai Garudayaksa. Inggih Raden, iki kereta kanggo nrabas ana peperangan. Kowe wani tenan apa ora ngrajang barisan saka Ngastina? Inggih kula wantun Raden. Tenan iki tataane nyawa wantun Raden. Yen nganti kowe tumekaning pati kepiye Kedhi Werhatnala mboten badhe kula gondheli nyawa kula. Mati-mati yen belani negara Wirata. Bagus. Ingkal manjing ana papane dhewe-dhewe, aku bakal mlebu ana pagedhonganing kreta. Kula badhe manjing wonten papanipun kusir. Badhe kula gelak lampahing kreta. Yo Kurawa, maju Kurawa. Yo Kurawa. Lah. Ngastina. Hey. Mundur. Welah dalah. Mendelong barisan Ngastina. Kaya ana kreta tek elok timen. Ing atase kreta mung siji bisa ngundurake barisan sing semono akeh. Sapa sing ngusiri kreta kok sajak trampil banget? Ya, Konangan Narapati Basukarna. Tibaning Traca Bala, mbuh dadimu kowe. Kaya udan ning mangsa rendeng gumawaing marastra saking kendhenging langkap andadosaken miris sang senopati nenggih Radyan Utara Gya nglomba medal saking baking kreta tanggap sang kusir.
denger kiblatmu, Wiratnala. Aku mbok oyak njur kok banting ana lemah ki nalarmu piye? Aku iki anak ratu. Nggih, kula ngertos sing ngarani anak petik nggih sinten. Nanging patrapmu kang kaya mangkono iku lancang kelawan panjenengan ingsun. Panjenengan iku senopati menapa mboten? Ya, aku iku senopati. Prasetyaning senopati gelem mundur yen dadi batang. Sampun pejah napa dereng panjenengan? Ya durung. Kok mundur? Jenengan iku senopati nanging jerih getih wedi mati. Sapa sing ora wedi? Sapa sing ora miris? Nyawang panas sing drese kaya ngono kae. Nek pun wayahe tanggale niku nggih pun deres ngoten niku. Aja celometan lho ya. Iki mengko nek aku mati njur kepiye? Dikubur. Ya iki mbok nganggo reka daya wong piye ngono lho. Jenengan ajrih nyawang panah ingkang maewu. Jenengan ajrih, aku wedi. Sak menika diwalik lakonipun. Karepmu kula senopatine Paduka Kusire. Potonganmu. Kowe kok arep dadi senopati iki sing kok ndelke apamu? Kula aturi mirsani Raden. Iki pusakamu tenan? Inggih. Kowe ngapusi. Kowe aja micake mripat melek, budhekake kuping tengen. Iki dudu pusakamu, no? Kowe maling. Kowe maling. Mboten. Kowe copet. Jal saiki aku tak lakon. Pusaka telu iki mau apa bae jenenge Kedi Wrehatnala. Kyai Sarotama Pasopati dalah keris pulang geni. Alah genah yen iki. Iki pusakane putuku Janaka. Kedi Wrehatnala, kowe maling ya? Ngaku wae. Mumpung durung tak pecel diasmu. Ngene iki aku malih kelingan karo putuku Pandhawa sing wis 13 taun aku ora bisa ketemu. Wiwit lelakon Pandhawa dadu biyen. Pandhawa kalah satemah nganti saiki aku ora weruh halang ujure putu-putuku para Pandhawa. Oh, Janaka kowe isih urip apa wis mati, Ngger? Ampun nangis Raden. Raden Janaka menika taksih gesang. Apa kowe wis ketemu? Apa kowe wis ketemu karo Raden Janaka kok ngarani Janaka isih urip? Sampun. Ana ngendi papan dununge si Janaka? Mapan wonten Albaka. Ana gunung. Inggih Raden. Gunung ngendi? Mapan wonten gunung Sakpejagong. Mosik to. Gunung Sakpejagong iki klebu laladan desa ngendi? Klebet desa Aduarep. Desa Aduarep ki kecamatane Kecamatan Omong-omongan. Kanjeng Hyang, oh, kowe putuku Janaka. Layak sak brebetan kaya si Janaka tinemune jebul tenan. Oh putuku. Lah banjur dulurmu liyane mapan ana ngendi kulup? Sedaya sampun mapan wonten Wirata. Kakangmu Puntadewa ingkang dados mantri Pasarageng Wirata salin asma dados Kakang Mas Tandha Dwija Kangka. Banjur si Werkudara ingkang dados jagone tiyang Wirata nuringgih pun Kakang Jagal Abilawa. Wah, latalah. Lah banjur adimu kembar
Asesinglon Tantri Paladama Granti ingkang dados tiyang buruh ingon raja kaya wedhus sapi lan sak panunggilipun. Oh iya. Aku ngaturake panuwun ya Janaka. Nuwun inggih Kanjeng Hyang. Kula aturi sumene sawetawis. Kowe arep menyang endi? Badhe ngunduraken Kakang Angga Karna Basusena. Pangestuku sing nyurung lakumu Janaka. Malik Narya Palope Surya Putra Narapati ngawonggo edan-edanan nalikane aku mentang wujuding Ganteo bakal nglepasi jemparing ana jemparing kang natas marang jemparinge Karna Basusena tegese sing manah kae keprigelane ngungkuli aku. Kamangka jagat ora gendhep loro sing bisa ngungkuli pangoleng jempar iki ora ana liya kejaba mung bocah kae. Ya, yen tak wiyak saiki ndadak baleni paukuman 13 taun. Kasuwen leh ku ngenteni Baratayuda. Cah bagus. Eling-elingen ya. Sok Baratayuda binangun musuhmu kudu aku le. Larata saking Gudha Sakura kula yen atana mutusa Sang Sri Bisma ing Durna wonten dawuh Kakang Panembahan kowe gurune wong manah nggih pancene kula gurune Painah wong manah iki ana panah ning patrape panah kok kaya wong sing lagi sungkem. Ngunjukake rasa kurmat bekti. Iki kira-kira panah nyasar apa pancen dijarak disengaja kaya mangkene. Lah kok malah guyu. Punika pancen disengaja, menika pancen dijarak Panembahan. Sing manah jagat boten wonten sanes. Sing saged manah kados wong sungkem ngaten iki kejawi namung putu kula pun jan. Oh, wis.
Meneng. Di batin wae ora usah diucapake. Panak tangan jenengan bibar nyekel napa wau? Ya bibar cewek aku mau. Oh. Malah Bisma kok wise. Wis enggal ayo bali Praja Durna, mangko lehake malepan. Palugana kuning lekas lukita linut ing kidung kangko wonten dawuh sinuwun bungah rasane ngatiku krungu kabar kang sumebar pawarta kang warata saindenging Wirata lamun putraku Dara sing ngomong ngundurake barisan saka negara Ngastina. Nyuwun sewu sinuwun. Pamireng paduka babakan pawarta kala wau lepat lupute nggondi ingkang saged ngunduraken barisan Ngastina menika sanes ingkang putra pun utara nanging pun Kedi Wrihatnala. Abdi juru beksa ing keputren Wirata. Kowe iki ngawu-ngawu gawar. Wis cetha sing ngundurke barisan saka Ngastina ki anakku si Utara. Wrihatnala ki bocah wandu, bocah banci. Apa ya iso? Ora bakal iso. Kuwi bocah wandu, ora duweni daya kekuatan apa-apa. Kula namung matur witing klapa sak lugunipun. Paduka sinuwun Matsopati lenggah dampar keparabon dados nalindra kedah ngapuningani pundi ingkang leres pundi ingkang boten. Ampun ngatos nampi kabar ingkang kabur sinuwun. He Kangko. Aja muntap dari kinetap duka yayasini kowe wani mancasi pengentikaning ratu ya sing ngunturke barisan Ngastina ki anakku dudu Wrihatnala mudeng kowe wani wejang kaya dalang nuturi kaya kiai anggep apa derajatmu ki mung sak tukang sapon. Pakaryanmu mung nyapu pasar Wirata. Lah kok wani mbantah karo ratu biangsa telek kepruk paidon pecah tiasmu kowe. Hut! Mutar kowe. Oh.
Luputmu apa, dosamu apa? Nganti nampa benduning ratu. Dikepruk paidon nganti bentet bathukmu. Teleweran getihmu. Ing atase aku iki menungso sing sakjeke urip ora iso nangis. Ning bareng weruh kakangku Dleweran Getihe sebet rontang ranting atiku ajur mumur marasku kowe aja mati kuat-kuatno Kangko Pandu bapakku piye iki lakone anak-anakmu Pandhawa? Oh, dewa. Kebangetan leh ngurak-arik jagating Pandhawa. Bilawa kowe ngucap apa, Yayi? Aja mung gedhekake rasa pangresula. Yen Siadi wis duwe niat labuh dharma marang kawula munggahe marang negara aja arep-arepi tuwase ya Di. Lan yen Siadi nyuwun adil aja njaluk adil marang Ratu Wirata nanging njaluk adil marang Gusti kang nyipta jagat. Syarate mung santosaning iman luhuring budi sarta temening panembah. Ora mung kowe Yayi sing nyuwun adil nanging kabeh para kawula bebrayan agung sak negara Wirata sing disuwun ora ana liya kejaba mung pimpinan kang adil kang sarta wicaksana sarta jejeking hukum lan pranatan nanging iki durung wancine ya Yayi. Mula pawelingku marang kadang-kadangku kabeh para Pandhawa aja jeleh utawa bosen nindakake laku dharma. Miwiti saka diri pribadi kinarya patuladan marang para kawula kanthi lelandhesan ngrajut rasa kabangsan ngreksa rasa kamanungsan.